Cek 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 cek. Oke, monggo sinabi nyerantos konco sanese mangke wonten ingkang kepareng rawuh utawi nyawiji utawi manunggal. Waduh, iki manunggal itu nyawiji. Beda antarane manunggal karo nyawiji. Monggo saged dipun wiwiti ing dalu menika kanthi ndedonga sesarengan anut kapitadosan ingkang rinasuk. Semoga ndedonga kula dherekaken. Bismillahirrahmanirrahim. Matur nuwun mugi rahayu ingkang tansah pinanggih ing saklajengipun. Nggih. Kalau wingi berarti seminggu kapengker nggih. Seminggu kapengker. Pre seminggu. Monggo mergane gayute karo Indonesia Raya. Kalau wingi akses swasana kamardikan lajeng saderenge kalau wingi kula wayangan, nggih wayangan. Saderenge menika merga kamardikan, saderenge meneh mergane gering. Ya nganggo gering barang. Nggih, dalu menika lajengaken ingkang sampun kaaturaken wekdal kapengker nggih menika bab panampi. Menawi kala wingi menawa masrahake saiki bab nampa. Dados nek serah panampi menika sing luwih angel menika sing nampa. Serah panampi menika luwih angel sing nampa tinimbang sing masrahke. Amargi menapa? Amargi nek masrahke jelas sing arep diomongke iso dikonsep. Nah, ning nek sing nampa niku kudu ngematke sing masrahke. Sing masrahke mau ngendika apa? Iki kudu ngimbangi. Artinya ngimbangi boten ateges api-apian. Boten teges kuwi kono sastrane apik aku kudu luwih apik. Bukan seperti itu. Ning ngimbangi menika pamene mriki nganggo salam oh berarti kene jawab. Kene masrahke iki kene ditampa. Masrahke iki ditampa. Nah menika kejawi mangke nek menapa tembungipun diwaca kabeh. Pamane barang serah-serahan sing diasta kuwi terus diwaca kabeh satu persatu. Nah menika sing nampa ora perlu baleni. Upamane menika lajeng wonten menika ngaturaken wujudipun buga. Buga ingkang pun sebat buga nggih menika dedaharan mentah lan mateng menika wonten wujudipun ketan ingkang dipun rakit dados jadah kalian wajik menika pikajenganipun manjada wajada wajik menika ini wajah tu wajah iya lilati fatara sama anu mboten sak di baleni. Sak di baleni. Menika wonten menika dan sebagainya rasa di baleni. Nah, menika tidak mudahnya dalam nampi menika. Jadi mulat apa sing dingendikake nek iso diimbangi. Masrahke ning daerah Malioboro. Daerah Malioboro wis tak toto maturi ki tiring-tiring kae. Nek nampi nggih nun sewu kula niku nek basa Jawa ora pati iso. Bakune menapa sing dingendikake bapake wau kula tampi. Pun cepet dadi mati kutu. Artinya napa kita dalam menghormati tamu menika tidak hanya dalam wujud mangkake kayak papan sing sae kayak pasugatan ning uga nalika wicara menika jeng ngurmati tamu. Artinya menyeimbangkan tamu menika. Pangandikane tamu kaya ngapa kita menyeimbangkan. Menika nggih
klebu ngurmati tamu. Nggih. Lah dene upaminipun panjenengan dipun dapuk dados panatacara utawi MC nalika sra-sran. Sing iso dikendhaleni niku sing pihak tuan rumah. Maksudnya dikendhaleni dikendalikan dalam arti pangandikane. Mereka sing iso dikendhaleni pihak tuan rumah. Upamane siji adalah MC. Nek wektune wis nyesek, ya MC-ne rasa kakean ngendika. Wase apa des ning juga tidak sampai kehilangan napa tata cara utawa angger-angger. Lajeng angka kalih sing iso direm adalah pambagio harja. Pambagio harja saged. Sing masrahke loske. Jadi kita tidak perlu matesi waktu bagi sing masrahke niku. Sebagai MC loh, kita sebagai MC. Ampun malih, ampun ngantos begitu tamu rawuh, nun sewu menika mangke badhe masrahaken sinten nggih? Lah menika Pak Samino, nggih, nun sewu Pak Samino mangke gangsal menit mawon. Nah, menika artinya kurang menghargai bagi tamu. Tamu arep ngendika seberapa lama pun disilahkan karena memang acara itu dibuat untuk itu. Gitu. Acara serah-serahan itu pancen dibuat dirakit untuk kebutuhan pangandika itu. Nah, tadi ora perlu mangke gangsal menit mawon. Nek wektune wis nyesek sing nggon pihak tamu menika dijarke silahkan. Nah, pihak kita sebagai tuan rumah menika sing matesi anggone ngendika. Matesi anggone ngendika, wah le masrahke gladrah. Oh, berarti le nampa ringkes ning mentas menika. Nggih, menika wonten contoh kangge gayut panampi. Bisa saged kula waca mawon. Contoh panampi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun dumateng kadang panatacara ingkang sampun paring wekdal dhateng kula. Alhamdulillahirabbil alamin. Puja puji syukur mugi tansah kunjuk dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Gusti ingkang Maha Welas lan Asih, awit berkah saha rahmatipun satemah kula saha panjenengan sedaya saged hangestreni rawuh ing papan wiwahan menika. Sholawat sarta salam mugi tansah rumentao dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kaantu-antu syafaatipun benjang ing akhir tepi. Nyuwun gunging samudra pangaksami dene kula kumawani kanthi lancang ngadeg wonten ngarsa panjenengan sedaya inggih awit keparengipun Bapak Ibu Mulyadi kinen matur ananggapi menggah wedaring gati saking duta saraya piniji. Nah, menika ada kalimat sing endah. I. Kan niku wau. Inggih awit keparengipun Bapak Ibu Mulyadi kinen matur ananggapi menggah wedare gati saking duta saraya piniji. I. Niku jenenge Purwakanthi. Purwakanthi, keindahan sastra namanya Purwakanthi. Para tamu ingkang dahat kinurmatan, langkung-langkung dumateng ngarsanipun Sang Duta Saraya saking panjenenganipun kadang calon besan Bapak Ibu Sri Kuncoro sekalian ingkang pilenggah ing Brontokusuman Mergangsan Ngayogyakarta. Langkung-langkung dideli nangkung
Karena linangkung dan langkung-langkung beda. Linangkung menika tegese linuwih. Linuwih menika wong sing duwe kabisan luwih timbang wong liya. Monggo. Nggih, monggo Mas. Baru saja mulai. Monggo. Terus materine bab panampisrana. Terus langkung-langkung karo linangkung menika beda. Langkung-langkung adalah khususon. Nah, khususon menika langkung-langkung. Ning nek wong sing linuwih menika linangkung. Dadi kadang kala dianggep padha padahal beda. Langkung-langkung dumateng ngarsanipun Sang Duta Saraya saking panjenenganipun kadang calon besan Bapak Ibu Sri Kunchara sekalian ingkang pilenggah ing Brontokusuman Mergangsan Ngayogyakarta. Sinaosa randhat kepara kasep sarta angambali atur. Kula ugi ngaturaken pambagyawarja sugeng rawuh. Lan ugi agenging panuwun ingkang tanpa pepindhan dene panjenengan sedaya sampun kepareng hangentengaken panggalih rawuh ing papan pawiwahan menika hanyumbeketaken anggenipun kekadangan pasderekan kanthi sarana silaturahmi. Dene ing salajengipun salam takzim saking panjenenganipun Bapak Ibu Sri Kunchara inggih kula tampi kanthi renaning manah sinartan atur Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mergane napa? Mergane wingi le masrahke nganggo dilafazke. Dipasrahke nggih pas sing pasrah wingi ngaturaken salam takdim kanthi atur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nek ketika masrahke nganggo atur salam dilafazkan berarti le napa ya dilafazkan. Ning nek anggene napa ngaturke salam itu tidak dilafazkan ngaturaken salam takzim mugi katampiya kanthi renaning panggalih. Dan jawab inggih kula tampi gunging panuwun katur salam takzimipun. Kejawi menika Bapak Ibu Mulyadi ugi ngaturaken agunging panuwun awit panyengkuyung donga panjenengan sedaya sarta nampi kanthi bingah sedaya peparing panjenengan ingkang wujud pisang sanggan sarta upakarti pangiringipun ingkang wujud boga wastra lan redana minangka jangkeping syarat sarana lampahing palakrama inggih antawising Mas Bima Hadisurya putra kakung panjenenganipun Bapak Ibu Sri Kunchara lan ajeng Dewi Wulandari inggih putri saking panjenenganipun Bapak Ibu Mulyadi. Dene menawi sampun tumapak titi wancinipun putra panjenenganipun Bapak Ibu Sri Kunchara nenggih punak Mas Bima Hadisurya inggih badhe kaijabaken kanthi saktataning agami Islam. Lan saksampunipun panjenenganipun Bapak Ibu Mulyadi badhe amiwaha putra panganten saripit sinaosa namung kanthi prasaja. Donga pamuji ingkang tansah kacadhong amrih putra kekalih anggenipun bangun brayat sageta mawujud dados kulawarga ingkang sakinah mawaddah warahmah lan linuberan berkah sarta tumuli kaparingan tedhak turun ingkang saged damel bombonging manah. Iku ya Purwakanthi gitu. Dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah linuberan berkah tumuli kaparingan tedhak turun ingkang saged damel bombonging manah. Para tamu ingkang kinurmatan langkung-langkung kulawarga kadang calon besan ingkang satuhu caketing manah. Bapak Ibu Mulyadi ugi nyuwun gunging samudra pangaksami wonten kirangipun samukawis
anggenipun nanggapi rawuh panjenengan sedaya. Inggih sapa aruh ingkang kirang gupuh, caos palenggan ingkang kirang mungguh, sarta pasugatan ingkang kirang damel renaning panggalih panjenengan sedaya. Sepisan malih Bapak Ibu Mulyadi nyuwun gunging samudra pangaksami. Dene sasampunipun lampah upacara menika mangke paripurna, panjenengan ngersakaken kundur dhateng Brontokusuman mergangsan Ngayogyakarta sinaosa awrat ing manah Bapak Ibu Mulyadi inggih namung saged ngaturaken sugeng kundur mugi rahayu ingkang tansah tinemu. Donga pamuji ingkang tansah kasuwun mugi sapengker panjenengan kulawarga ing Pandhéan Umbulharja Ngayogyakarta mriki inggih tansah ginanjar ing kawigatan. Ing wasana mugi kasekecakna kanthi mardikaning panggalih anggenipun sami lelenggahan lan hangresepi pasugatan ing pawiwahan prasaja menika ngantos paripurnaning adicara. Cekap semanten atur kula awit saking asmanipun Bapak Ibu Mulyadi. Nyuwun pangapunten awit kiranging subasita sarta lepating atur kula hangrakit basa nata ukara. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Menika menawi dipun tingali menika langkung ringkes tinimbang sing masrahke. Ning senajan to langkung ringkes menawi panjenengan anggenipun maos menika ora kesusu ketok wibawane. Dadi rasa kesusu kaya wau niku kalau maca drat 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 dadi seakan-akan kata per kata menika cetok. Menika badhe katingal wibawane ugi. Bilih saking tembung-tembung menika saderengipun nyobi maos saking tembung-tembung menika wonten ingkang dipun pitakenaken kacadhong. Kacadhong, cadhong niku ngaten. Dadi kacadhong sing dikarepe dijaluk. Nyuwun. Nah, nyadhong niku ngaten iki. Baca nyadhong. Dadi nyadhong iki karepe nyuwun. Nggih. Sugeng dalu Bu Kris. Saking larise Bu Kris. Nggih, Pak. Niki disiki wangsul. Nggih, menika nembe mawon pun wiwiti. Kacadhong menika tegese Dumugi meminta. pundi? Nggih, nyuwun. Nek kacadhong. Nggih. Gupuh kuwi dadi ketika ana sing rawuh drek segera dipapat. Menika gupuh. Ananggapi kanthi gupuh. Dadi seakan-akan ya ora seakan-akan. Dadi ketika tamu rawuh iki ditanggapi dengan seneng. Segera. Oh beda. Nah, kesusui beda. Kesusui mesti ana rasane kemrungsung segera gini-gini. Ini segera dalam situ segera menanggapi dengan senang hati. Iki gupuh. Hanyu peketaken. Takzim karo taklim beda nggih. Salam takzim. Salam takzim menika salam hormat. Nek taklim menika majelis ngilmu. Nah limrahe nek neng Jawi menika anggenipun ngendika salam taklim. Monggo donge sing pas salam takzim. Takzim dadi mingsete tembung dadi takdim. Dari aurat itu abot nopo angel? Aurat menika abot. Jelas angel. Angel menika ya angel. Oke, angel tetap angel. Angel itu apa? Angel itu apa? Nggih, angel tetap angel. Oke,
Jadi kan sami maturnya aurat itu angel. Boten. Auratnya abot. Angel nggih tetep angel. Nah, terus tinggo ganti kasarannya jo ana tembung boten gampil. Sing dikarepke angel. Ning antarane boten gampil karo angel iki beda. Nah, angel itu tidak bisa diudari dari segala sisi, tidak bisa. Ning nek boten gampil berarti ada sisi yang sing iso diteblungi mengudari. Menika perkawis aurat ingkang boten gampil anggenipun udari. Nah, iki perkara abot. Ning udari ora gampang. Ning nek menika perkawis aurat angel anggenipun udari. Wis ora iso diudari wis angel kok. Ning nek boten gampil menika saged. Nah, menika tembunge rak menapa ya? Ucapan itu adalah doa. Nek muni angel berarti ora iso diapa-apake. Nek muni boten gampil berarti isih iso dikemunah. Ada celah di mana itu bisa dikemunah. Itu jenenge ora gampang. Padha kalau nalika pamane wah aku ora ndek dhuwit. Arep ora ndek dhuwit. Aja muni ora ndek dhuwit. Engko nek diamini tenan ora duwe tenan. Aku duwe ning ora cukup. Aku duwe ning durung cukup. Duwe ning durung cukup. Jadi Gengsi. dalam Gengsi nek jeneng itu. lah nek ucapan adalah doa nggih rada ndrawasi. Monggo Lakon nggih. nggih Ngatos-atos. ngatos-atos. Paiwahan itu perayaan atau tempat sing dienggo wiwaha. Oh, bedanya kalian bahagia. Jadi pahargyan itu podo perayaan. Nek wiwaha itu cenderungnya adalah misudo. Wiwaha itu misudo, nek pahargyan itu merayakan. Wisuda. Wisuda. Jadi pamane kaya ngarepe dinggo akad nikah, paiwahan. Resepsine jenenge pahargyan. Jadi pamane kaya pesta, pesta itu pahargyan. Nek wiwahan berarti di situ ada yang lebih diunggulkan, itu jenenge paiwahan. Jadi pamane 17 Agustus itu pahargyan. 17 Agustus itu pahargyan, jadi pesta perayaan. Resepsi itu pahargyan. Nah, paiwahane adalah ketika mendudukkan manten yang ngono kuwi paiwahan. Jadi pusatnya kan manten, pamane kaya akan nikah dan sebagainya paiwahan. Amiwoho berarti memuliakan. Cara gampangnya memuliakan. Nah, kono ana manten to. Nah, mantannya dimuliakan di situ namanya amiwoho. Nek dirayakan kuwi dipahargya. Nggih, paiwahan mergane iki yo arep akad nikah lho. Upamane acara ini dilaksanakan arep midodareni itu juga memuliakan anak. Wong bar serah-serahan terus midodareni. Atau bar serah-serahan terus akad nikah. Mane sebenarnya paiwahan. Tembe wingking berarti kelanjutannya. Tembe buri ya, karena podo kata-kata itu podo tembe buri. Jenenge apa menyangatkan istilah sastrane kula lali. Itu kalau canda ikut itu Beda. Candaipun adalah candaipun setelahnya apa? Ini nek tembe wingkingipun berarti lebih jauh. Jadi kasarannya kayak jangka pendek, jangka panjang. jangka pendek. Candaipun. Nggih, candaipun ini jangka pendek. Nah, sing jangka panjang tembe wingkingipun. Jadi sesuk embuh tembe wingkingipun.
menawi ingkang banyu pekat. Hanyu peketaken. Hanyu peketaken menika saking tembung supeket. Supeket menika erat. Jadi supeket menika erat dengan hanyu peketaken berarti mempererat. Kekadangan pasederekan menika padha paseduluran kanthi sarana silaturahmi. Kali perkawinan le atau itu promo ya, sanes promo. Polo kromo. Nek lumrahe nganggo tembung polo kromo. Jadi mana? Ini pun promo apa sih? Kuwi dienggo menyingkat karepe. Pun kromo napa dereng? Karepe nikah urung. Nek dienggo manten polo kromo utawa pikraman. Nek cara Surakarta pikraman. Cara Surakarta pikraman. Cara Kraton Ngayogyakarta daup. Daup ageng. Polo kromo umum. Kraton Surakarta nganggo pikraman. Pikramanipun sinten? Kromo. Nah, juga bisa berarti tatanan. Oke, tatanan luhur. Ono kromo berarti tatanan sing luwih luhur, dienggo ngluhurke sing diadepi, nika kromo. Oke. Nah, niki teng mriki para tamu ingkang dahat kinurmatan langkung-langkung dumateng ngarsanipun Sang Duta Saraya saking panjenenganipun kadang calon pisan. Bapak Ibu Sri Kuncoro sekalian ingkang belenggah ing Brontokusuman Mergangsan. Sinaosa randhat kepara kadhep sarta angambali atur. Jadi meskipun di depan tadi sadurunge ana panampi, kuwi ana pambagyo harja. Ning raketang sekilas sing nampa ya mbageke tamune. Pramila teng mriki wonten tembung sinaosa randhat kepara kasep. Meskipun sangat terlambat kasarane. Meskipun sangat terlambat, ning aku ya meskipun sangat terlambat dan juga mengulangi perkataan ngambali atur. Kula ugi ngaturaken pambagyo harja sugeng rawuh. Sah mboten? Sah. Sah-sah saja. Bageke sah. Senajan to kalau wau sampun wonten pambagyo harja. Duta Saraya menika utusan. Dadi duta ya utusan, saraya ya utusan. Dadi nggo bangetke. Padha saged ingkang dados saraya utawi duta wicara ingkang sinaraya utawi dados saraya boleh tembe wingking padha karo kuwi. Boga wastra, boga ki makanan, wastra ki kain. Tegese di situ boga ki makanan, pangan, wastra itu sandang. Nah, le ngoncai niku sing neng kon ngasrahke wingi. Boga ki tegese iki, wastra sing dikarepe iki terus ana redana. Oke. Polo kromo. Oke. Lawi Rahayu ingkang namah kita itu aslinya keluar. Dan kira itu apa Pak? Mugi Rahayu ingkang sami pinake sami. Sami. Salah itu. Boten sami boleh. Ning niki wau wonten tembunge Purwakanthi. Purwakanthi iki nek I. A.
Mereka Purwakanthi. Mugi rahayu ingkang tansah tinemu. Rahayu ki u tinemu ya u. Niku Purwakanthi. Padha karo sing dhuwur wau. Niku wonten contone Purwakanthi ya, menipun nengken paragraf ke nyuwun gunging samudra dhuwur ngarep. Dhuwur. Nyuwun gunging samudra pangaksami dene kula kumawani kanthi lancang ngadeg wonten ngarsa panjenengan sedaya inggih awit keparengipun Bapak Ibu Mulyadi kinen matur ananggapi menggah wedharing gati saking Duta Saraya Piniji. I. Nika Purwakanthi I. Gitu, Purwakanthi I. Nika lajeng wonten malih Purwakanthi sing ngadhap ing wasana kita mau donga pamuji kacadhong niku wau. Donga pamuji ingkang tansah kacadhong amrih putra kekalih anggenipun bangun brayat saged mawujud dados kulawarga ingkang sakinah mawaddah warahmah lan linumbaran berkah sarta tumuli kaparingan tedhak turun ingkang saged damel bobonge manah. Niku ya Purwakanthi. Keindahan sastra di situ. Jadi kenapa kok rahayu ingkang tinemu mergane ana u karo u. Rahayu ingkang tansah pinanggih boleh. Ora kleru. Yang pinanggih apa kepanggih? Pinanggih. Nek kepanggih iki ketemu, gitu. Nek pinanggih selalu bertemu. Oke. Sarimbit itu berdua. Sarimbit itu kakung putri. Jadi itu saged digantos kekalih pinanganten bisa. Penganten kekalih saged utawa panganten sarimbit saged. Oh, sarimbit. Sakjodoh. Nggih. Panganten sarimbit menika sakjodoh. Bapak Ibu sarimbit menika ya sakjodoh. Ning ora kok njuk sandalipun sarimbitan. Sakjodoh sandale ya mboten. Dadi lho Kyai. Nek wong nggih menika sarimbit. Iku sakjodoh. Nek busanane saka dhuwur tekan ngesor itu sewarna senada jenenge nyawit. Upamane blangkone nganggo parang klithik, jarike ya parang klithik upamane. Iku nyawit. Boten sakjodoh, senada. Terus blangkone dhuwur kuping niku ana abange. Sabuke kene abang. Nyawit. Sarimbit itu boten saged di sanese tiyang. Lumrahe wong. Nggih, lumrahe wong. Mergane kewan sakjodoh. Jadi aslinya namun nek ten mantel nggih. Boten saged kemawon dinggo sanesipun mangke katuran panjenengan tindak sarimbitan. Yang boten napa? Boten mangke dinggo sarimbit. Sarimbit iki berarti Bapak Ibu atau sakjodoh. Nek kewan iki sakjodoh. Nek nggo piyayi wong ya sarimbit. Nek digo pitik dara serakit. Nggih, nek nggo barang iki sak gandhok biasane. Pamane jenengan blonjo ning pasar tuku klambi. Sak gandhok iki berarti loro. Sak gandhok nganggo K. Iki berarti loro. Iki sak gandhok pira? Biji pira? Hargane mesti kathah. Jadi promo nggih sami. Sami. Sak gandhok. Nek nggo kewan sak jodoh, iber-iberan sak rakit biasane ngono. Iber-iberan iki ana dara, pitik, bebek, banyak iber-iberan. Serakit nek wong ya sarimbit. Nggih, monggo sakniki cobi
Saged diwaos Mas Gara rumiyin. Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Matur nuwun dumateng kadang pangaoso ingkang sampun paring wekdal dhateng. Alhamdulillah rabbil alamin. Puja puji syukur mugi tansah kunjuk dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Gusti ingkang Maha Welas lan Asih. Awit berkah saha rahmatipun satemah kula saha panjenengan sedaya saged ngestreni rawuh ing papan wiwahan punika. Shalawat sarta salam mugi tansah Rumentaho dateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kaantu-antu syafaatipun panjang ing akhir. Nyuwun guming samudra pangarsami. Dene kula kumawani kanthi lancar ngadeg wonten ngarsa panjenengan sedaya. Inggih awit keparingipun Bapak Ibu Mulyadi kinten matur pananggapi penggawe dereng dadi saking kita saraya pinisi. Para tamu ingkang dahat kinurmatan. Langkung-langkung dumateng ngarsanipun Sang Buddha saraya saking panjenenganipun kadang calon besan Bapak Ibu Sri Kuncoro sekalian ingkang piyongga ing Bronto Kusuman Mergangsang Ngayogyakarta. Sinaosa randat para kaset sarta angambali atur. Kula ugi ngaturaken pambagya harja sugeng rawuh lan ugi agenging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene panjenengan sedaya sampun kepareng angentengaken panggalih rawuh ing papan pawiwahan punika. Angentengaken penggalih rawuh ing papan pawiwahan punika. Sampun kepareng angentengaken penggalih rawuh ing papan pawiwahan punika. Hanyupetaken anggenipun kekadangan pasederekan kanthi sarana silaturahmi. Dene ing salajengipun salam takzim saking panjenenganipun Bapak Ibu Sri Kuncoro inggih kula tampi kanthi renami manah. Sinartan atur. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jawi menika Bapak Ibu Mulyadi ugi ngaturaken agunging panuwun awit panyengkuyung donga panjenengan sedaya sarta nampi kanthi bingah sedaya peparingan panjenengan ingkang wujud pisang sanggar sarta upakarti pangiringipun ingkang wujud buka wastra lan redana minangka jangkeping syarat sarana lampahing palakrama. Inggih antawising nak Mas Bimo Hadisuryo putra kakung panjenenganipun Bapak Ibu Sri Kuncoro lan ajeng Dewi Wulandari. Inggih putri saking panjenenganipun Bapak Ibu Mulyadi. Dene menawi sampun tumapak iti wancinipun putra panjenenganipun Bapak Ibu Sri Kuncoro nenggipun nak Mas Bima Hadisuryo inggih badhe kaijabaken kanthi satataning agama Islam. Lan sasampunipun panjenenganipun Bapak Ibu Mulyadi badhe kamiwaha putra penganten saribit sinaosa namung kanthi prasaja. Donga pamuji ingkang tansah kacatho. Amre putra kekalih
Anggenipun bangun brayat saged mawujud dados kaluwarga ingkang sakinah, mawaddah, warahmah, lan lineberan berkah. Sarta tumuli keparingan tedak turun ingkang saged damel bombongan manah. Amin. Para tamu ingkang kinurmatan, langkung-langkung keluarga kakang calon besan ingkang satuhu caketing manah. Bapak Ibu Mulyadi ugi nyuwun bumi samudra pangaksami. Wonten kirangipun samukawis anggenipun nanggapi rawuh panjenengan sedaya. Inggih sapa aruh ingkang kirang cukup, caos palenggahan ingkang kirang mungguh, sarta pasugatan ingkang kirang damel renang penggalih panjenengan sedaya. Sepisan malih Bapak Ibu Mulyadi nyuwun bumi samudra pangaksami. Dene sasampunipun lampah upacara menika mangke paripurna, panjenengan ngersakaken kundur dhateng Brontokusuman Mergansan Layu Yogyakarta. Sinaosa awrat ing manah Bapak Ibu Mulyadi inggih namung saged ngaturaken sugeng kundur mugi rahayu ingkang tansah punika. Donga pamuji ingkang tansah kasuwun mugi sapengker panjenengan keluarga ing Pandhéyan Umbul Harja Ngayogyakarta mriki inggih tansah ginanjar ing kawitan. Ing wasana mugi Kecakno. Mugi kasekecakno. Ing wasana mugi Kasekecakno. Saged tembung sekecok. Ing wasana mugi kasekecakno kanthi madikaning panggalih anggenipun sami lelenggahan lan hangresepi pasugatan ing pawiwahan prasaja menika ngantos paripurnaning adicara. Cekap semanten atur kula awit saking asmanipun Bapak Ibu Mulyadi. Nyuwun pangapunten awit kiranging subasita. Nyuwun pangapunten awit kiranging subasita sarta lepating atur kula angrakit basa nata ukara. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Pun. Kasekecakno. Saka tembung sekecok. Sekecok. Dadi mamane ditulis ngeten mamane. Sekecakno. Saged kasekecakaken saged. Tembung kasekecakaken saged. Kasekecakno nggih saged. Nggih. Bu Marni nyobi. Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Matur nuwun dumateng kadang panatacara ingkang sampun paring wedal dhateng kula. Alhamdulillahirabbil alamin. Puja puji syukur mugi tansah kunjuk dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Gusti ingkang Maha Welas lan Asih, awit berkah saha rahmatipun satemah kula saha panjenengan sedaya saged hangastreni rawuh ing papan wiwahan menika. Sholawat serta salam mugi tansah rumentau dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kaantu-antu syafaatipun benjang ing akhir tembe. Nyuwun gunging samudra pangaksami
Dene kula kumawanti kanthi lancang ngadeg wonten ngarsa panjenengan sedaya inggih awit keparengipun Bapak Ibu Mulyadi kinen matur ananggapi menggah wedaring gati saking Duta Saraya Piniji. Piniji. Para tamu ingkang dahat kinurmatan, langkung-langkung dumateng ngarsanipun Sang Duta Saraya saking panjenenganipun kadang calon besan Bapak Ibu Sri Kunchara sekalian ingkang pilenggah ing Brontokusuman Mergangsan Ngayogyakarta. Sinaosa randhat kepara kasep serta angambali atur, kula ugi ngaturaken pambagya harja sugeng rawuh lan ugi agenging panuwun ingkang tanpa pepindhan dene panjenengan sedaya sampun kepareng hangentengaken panggalih rawuh ing papan pawiwahan menika hanyupeketaken anggenipun kekadangan pasedhirikan kanthi sarana silaturahmi. Dene ing salajengipun salam takzim saking panjenenganipun Bapak Ibu Sri Kunchara inggih kula tampi kanthi renaning manah sinartan atur Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kejawi menika Bapak Ibu Mulyadi ugi ngaturaken agunging panuwun awit panyengkuyung donga panjenengan sedaya serta nampi kanthi bingah sedaya peparing panjenengan ingkang wujud pisang-sanggan serta upakarti pangiringipun ingkang wujud boga wastra lan redana minangka jangkeping sarat sarana lampahing palakrama inggih antawasipun Nak Mas Bima Hadi Surya putra kakungipun panjenenganipun Bapak Ibu Sri Kunchara lan Nak Ajeng Dewi Wulandari inggih putri saking panjenenganipun Bapak Ibu Mulyadi. Dene menawi sampun tumapak titiwansinipun putra panjenenganipun Bapak Ibu Sri Kunchara nuninggih pun Nak Mas Bima Hadi Surya inggih badhe kaijabaken kanthi satataning agami Islam lan sampunipun panjenenganipun Bapak Ibu Mulyadi badhe amiwaha putra panganten sarimbit sinaosa namung kanthi prasaja. Donga pamuji ingkang tansah kacadhong amrih putra kekalih anggenipun mbangun brayat sageta mawujud dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah lan linuberan berkah serta tumuli kaparingan tedhak turun ingkang saged damel bombonging manah. Amin amin ya robbal alamin. Para tamu ingkang kinurmatan, langkung-langkung keluarga kadang calon besan ingkang satuhu caketing manah, Bapak Ibu Mulyadi ugi nyuwun gunging samudra pangaksami wonten kirangipun sakmupawis anggenipun nanggepi rawuh panjenengan sedaya inggih sapa aruh ingkang kirang gupuh saos palenggahan ingkang kirang mungguh serta pasugatan ingkang kirang damel renaning penggalih panjenengan sedaya. Sepindah malih Bapak Ibu Mulyadi nyuwun gunging samudra pangaksami. Dene saksampunipun lampah upacara menika mangkeh paripurna panjenengan ngersakaken kundur dhateng Brontokusuman Mergangsan Ngayogyakarta sinaosa awrat ing manah Bapak Ibu Mulyadi inggih namung saged ngaturaken sugeng kundur mugi rahayu ingkang tansah tinemu. Donga pamuji ingkang tansah kasuwun mugi sapengker panjenengan
kulawarga ing Pandhian Umbularjo Ngayogyakarta mriki inggih tansah ginanjar ing kawidagdan. Ing wusana mugi kasekecakna kanthi mardikaning penggalih anggenipun sami lelenggahan lan ngresepi pasugatan ing pawiwahan prasaja menika ngantos paripurnaning adicara. Cekap semanten atur kula awit saking asmanipun Bapak Ibu Mulyadi nyuwun pangapunten awit kirangipun Subasita serta lepating atur kula ngrakit basa nata ukara. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih, ngaten menika saurarane anggenipun maos menika sampun angleh boten kesesok. Nggih. Mas Yusuf. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun dumateng Kakang Matur nuwun dumateng Kakang Panatacara ingkang sampun paring wekdal dhateng kula. Alhamdulillah hirofil alamin. Puja puji syukur mugi tansah kunjuk dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Gusti ingkang Maha Welas lan Asih. Awit berkah saha hormatipun satemah kula saha panjenengan sedaya saged hangestreni rawuh ing papan wiwahan punika. Sepite disuda ora kemrungsung. Selawat sarta salam mugi tansah lumentah dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kaagungan syafaatipun benjang ing akhir tembe. Nyuwun gunging samudra pasami dene kula kumawani kan lancang ngadeg wonten ing ngarsanipun panjenengan sedaya. Inggih awit keparengipun Bapak Ibu Mulyadi kinen matur alanggati menggah wedharing gati saking duta saraya piniji. Para tamu ingkang dahati hormatan, langkung-langkung dumateng ngarsanipun Sang Duta Saraya saking panjenenganipun kadang calon besan. Kadang nggih, itu kadang. Kadang. Para tamu ingkang dahati hormatan, langkung-langkung dumateng ngarsanipun Sang Duta Saraya saking panjenenganipun kadang calon besan Bapak Ibu Sri Kuncoro ingkang pilenggah ing Brontokusuman Mergansan Ngayogyakarta. Cinaosa randhet kepara kasep sarta angambali abot. Kula ugi ngaturaken pambagya harja sugeng rawuh lan ugi ageng panuwun ingkang tanpa pepindhah. Dene panjenengan sedaya sampun kepareng hangentengaken penggalih rawuh ing pawiwahan menika. Hanya pekataken anggenipun kekadangan pasederekan kanthi sarana Silaturahmi. Dene ing salajengipun salam takdim saking panjenenganipun Bapak Ibu Sri Kuncoro inggih kula tampi kanthi renaning pengat mana kula penggalih. Ini sami nggih. Penggalih karo manah ki padha, ning kegunaane beda. Jadi manah itu untuk diri, penggalih nggo wong liya. Oh, Ya, dadi nek nggo aku kuwi manah, nek nggo wong liya menika penggalih. Oke. Ini ing salajengipun salam takdim saking panjenenganipun Bapak Ibu Sri Kuncoro inggih kula tampi kanthi renaning manah. Sinartan atur waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Kajawi menika Bapak Ibu Mulyadi ugi ngaturaken agunging panuwun awit panyengkuyung donga panjenengan sedaya sarta nampi kanthi bingah sedaya peparing panjenengan ingkang wujud pisang sangga sarta upakarti pangiringipun ingkang wujud boga wastra lan redana minangka jangkeping sarana palapahing Palakrama. inggih antawising Nak Mas Bimo Hadisuryo putra kakung panjenenganipun Bapak Ibu Sri Kuncoro lan Nak Ajeng Dewi Wulandari inggih putri saking panjenenganipun Bapak Ibu Mulyadi dene menawi sampun tumapak titi wancinipun putra panjenenganipun Bapak Ibu Sri Kuncoro inggih pun Nak Mas Bimo Hadisuryo inggih badhe kaijabaken kanthi satataning agami Islam. Lan saksampunipun panjenenganipun Bapak Ibu Mulyadi badhe amiwaha putra penganten sarimbit sinaosa namung kanthi prasaja donga pamuji ingkang tansah kacandha amrih putra kekalih anggenipun bangun bayat sageda mawujud dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah lan tinuberan berkah sarta tumuli kaparingan kedhah turun ingkang saged damel bombonging manah. Amin. Para tamu ingkang kinurmati langkung-langkung keluarga calon besan ingkang satu caketing manah Bapak Ibu Mulyadi ugi nyuwun gunging samudra pangsami wonten kirani samukawis anggenipun nanggapi rawuh panjenengan sedaya inggih sapa aruh ingkang kirang buku taos palenggahan ingkang kirang buku sarta pasugatan ingkang kirang damel renani penggalih panjenengan sedaya sepisan malih Bapak Ibu Mulyadi nyuwun gunging samudra pangsami dene sasampunipun lampah upacara menika mangke paripurna panjenengan ngersakaken kondur dhateng Brontokusuman Mergaksan Ngayu Jakarta sinaosa awrat ing manah Bapak Ibu Mulyadi inggih namung saged ngaturaken sugeng kondur mugi rahayu ingkang tansah tinemu donga pamuji ingkang tansah kasuwun mugi sapengker panjenengan keluarga ing Pandhéan Umbul Harjo Ngayu Jakarta mriki inggih tansah ginanjar ing kawidagdan ing wasana mugi kasekecakna kanthi mardikaning penggalih anggenipun sami lelenggahan lan hangresepi pasugatan ing pawiwahan prasaja menika ngantos paripurnaning hadicara cekap semanten atur kula awet saking asmanipun Bapak Ibu Mulyadi nyuwun pangapunten awet kiranging subasita sarta lepating atur anggenipun kula hangraket basa nggih nyuwun pangapunten awet kiranging subasita sarta lepating atur anggenipun kula hangraket basa nata ukara. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lagi grogi. Mulane kudu nek alon-alon niku mboten. Dadi ketika jenengan ngendika sisip dek ngono mesti audiens mesti guyu anggraket botol arep masak apa iki. Niku ya catatan iki sing perlu adalah bagaimana mensikapi tentang titik dan koma. Nah, mensikapi titik dan koma. Jenengan mau beberapa kali kalau semak gon koma ini jadi teraja. Jadi penggalane kalimat sisip kurang tepat penggalane kalimat. Pamane kaya wau wonten
Saya tidak mau buri-buri kok mau. Oke, jadi penggalan kalimatnya jadi kurang tepat. Nah, lan sasampunipun panjenenganipun Bapak Ibu Mulyadi badhe amiwaha putra panganten saripit sinaosa namung kanthi prasaja. Jadi penggalane rak lan sasampunipun panjenenganipun Bapak Ibu Mulyadi badhe amiwaha putra panganten saripit sinaosa namung kanthi prasaja. Dadi boten kok lan sasampunipun panjenenganipun Bapak Ibu Mulyadi badhe amiwaha. Dadi rasa kalimatnya kurang terap. Oke, penyikapan tentang titik koma. Iku karo le maca rasa kesusu. Oke, monggo Bu Kris nyobi. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun dumateng kadang panatacara ingkang sampun paring wekdal dhateng kula. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Puja puji syukur mugi tansah kunjuk dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Gusti ingkang Maha Welas lan asih awet berkah saha rahmatipun satemah kula saha panjenengan sedaya saged angestreni rawuh ing papan wiwahan punika. Sholawat sarta salam mugi tansah rumentaha dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kaantu-antu syafaatipun benjang ing akhir tembe. Nyuwun gunging samudra pangaksami dene kula kumawani kanthi lancang ngadeg wonten ngarsa panjenengan sedaya inggih awit keparengipun Bapak Ibu Mulyadi kinen matur ananggapi menggah wedaring gati saking Duta Saraya piniji. Para tamu ingkang dahat kinurmatan, langkung-langkung dumateng ngarsanipun Sang Duta Saraya saking panjenenganipun kadang calon besan Bapak Ibu Sri Kuncoro sekalian ingkang pilenggah ing Brontokusuman Mergangsan Ngayojo Karto. Sinaosa randhat kepara kasep sarta angambali atur kula ugi ngaturaken pambagya harja sugeng rawuh lan ugi agenging panuwun ingkang tanpa pepindhan dene panjenengan sedaya sampun kepareng hangentengaken penggalih rawuh ing papan pawiwahan punika hanyupetaken anggenipun kekadangan pasedherek hanyupeketaken anggenipun kekadangan pasederekan kanthi sarana silaturahmi. Dene ing salajengipun salam takzim saking panjenenganipun Bapak Ibu Sri Kuncoro inggih kula tampi kanthi renaning manah sinartan atur
Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke. Kejawi menika Bapak Ibu Mulyadi ugi ngaturaken agungipun panuwun awit panyengkuyung donga panjenengan sedaya sarta nampi kanthi bingah sedaya peparing panjenengan ingkang awujud pisang sanggan sarta upakarti pangiringipun Upokarti. sarta upakarti pangiringipun ingkang wujud boga wastra lan redana minangka jangkeping syarat sarana lampahing palakrama inggih antawising Nak Mas Bima Hadisurya putra kakung panjenenganipun Bapak Ibu Sri Kunchara lan Nak Ajeng Dewi Wulandari inggih putri saking panjenenganipun Bapak Ibu Mulyadi. Dene menawi sampun tumapak titiwancinipun putra panjenenganipun Bapak Ibu Sri Kunchara nenggihipun Nak Mas Bima Hadisurya inggih badhe kaijabaken kanthi satataning agami Islam. Lan saksampunipun panjenenganipun Bapak Ibu Mulyadi badhe amiwaha putra penganten sarimbit sinaosa namung kanthi prasaja. Donga pamuji ingkang tansah kacadhong amrih putra kekalih anggenipun bangun brayat sageta mawujud dados kulawarga ingkang sakinah, mawaddah, marohmah lan linuberan berkah sarta tumuli kaparingan tedhak turun ingkang saged ndamel bombonging manah. Amin. Para tamu ingkang kinurmatan, langkung-langkung kulawarga kadang calon besan ingkang satuhu caketing manah. Bapak Ibu Mulyadi ugi nyuwun gunging samudra pangaksami. Wonten kirangipun samukawis anggenipun nanggapi rawuh panjenengan sedaya inggih sapa aruh ingkang kirang gupuh caos palenggan ingkang kirang mungguh sarta pasugatan ingkang damel renaning penggalih panjenengan sedaya. Sepisan malih Bapak Ibu Mulyadi nyuwun gunging samudra pangaksami. Dene saksampunipun lampah upacara menika mangke paripurna panjenengan ngersakaken kondur dhateng Brontokusuman Mergangsan Ngayogyakarta sinaosa awrat inggih manah Bapak Ibu Mulyadi inggih namung saged ngaturaken sugeng kondur mugi rahayu ing tansah tinemu. Donga pamuji ingkang tansah kasuwun mugi sapengker panjenengan kulawarga ing Pandhian Umbul Harjo Ngayogyakarta ngriki inggih tansah ginanjar ing kawidagdan. Oke, kawidagdan. Ing swasana
Muga Mugi. kasekecakno kanthi merdikaning penggalih anggenipun sami lelenggahan lan hangresepi pasugatan pawiwahan prasaja menika ngantos purnaning adicara. Cekap semanten atur kula awit saking asmanipun Bapak Ibu Mulyadi nyuwun pangapunten awit Subasita sarta lepating atur kula hangrakit basa nata ukara. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun, Kris. Alon-alon. Alon-alon mboten napa-napa nggih. Alon-alon ngaten supaya kata per kata menika bisa wijang utawa cetha dipun tampi. Lah menika contoh antawisipun kangge masrahke kalian nampa. Intine sami masrahke iki ana sing nampa ngimbangi, tegese ngimbangi mau sing dipasrahke apa terus ditampa dipadhake. Nggih, sinarsa wonten mriki nggih wonten sing diringkes. Pamane kaya pisak sanggan, boga, wastra, redana. Nggih kula wis diringkes. Nggih, bilih wonten pitakenan? Kanca-kanca. Nggih, Pak. Monggo. Nggih. Kalimatnya di munggo. Oh, kanthi munggo. Palenggan kang munggo. Munggo menika sesuai dengan kondisinya. Ya, sesuai dengan kondisinya. Pamane ya saora-orane sebagai penghormatan tamu ki le ngekai papan palenggan ki ya sing sesuai. Nah, ini ono kurang sesuainya, saya mohon maaf kan. Oke. Wonten Bu Marni? Nggih, Pak. Mbok bilih wonten kata lain kawidagdan. Kawidagdan Nggih. menika saking tembung widagdo utawa widodo. Widodo menika slamet. Ginanjar ing kawilujengan. Saged. Oh. Dados kawidagdan keselamatan rahayu wilujeng niku sasedulur. Nggih. Tansah ginanjar ing kawidagdan, tansah ginanjar ing kawilujengan. Widak dan Nggih. wakawidak dan widodo. Napa nggih, Pak, menyebutkan kawidagdan ini rada Angel. kok sekeca kawilujengan ngoten. Mboten napa-napa diganti kawilujengan boleh, intinya sama. Oh, nggih. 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 Nggih, matur nuwun, Artinya Pak. nggih, tegesipun oh ternyata ada kosakata yang sama arti. Dosonomo jenenge dosonomo kata-katanya banyak ning artine padha. Kawidagdan, karahayon, kawilujengan menika sami. Saged dipunake. Nggih, mbok bilih dalu menika pepanggihan sekap mangke kalajengake wonten ing pepanggihan candhaipun insyaallah wonten ing dinten Jemuah Surya 29 Agustus. Mugi-mugi kanca-kanca sanesipun boten wonten pambengan satemah mangke saged sesarengan sinau malih. Bilih mekaten ing dalu menika sumangga pepanggihan ing dalu menika dipun pungkasi kanthi munjukaken raos syukur wonten ngarsanipun Gusti. Ini sampun kalampahan kanthi rancak lan mugi menapa ingkang kawedhar kaaturaken menika saged amimbuhi seserepan kula panjenengan sedaya. Kunjuking donga syukur sumangga kula dherekaken. Sekap matur nuwun sugeng dalu
Bu Kris, Bu Marnis, bentar Luki, Mas Gata, Mas Yusuf, Pak Suryono, mugi rahayu ing tansah tinemu sugeng istirahat nagih malih ing wekdal candhaipun. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh. Oke.